Peranaan Pandhawa kemewat kaya wong ngregem jimat parat. Janaka. Ana parat. Aja ngendheke bocah wingi sore. Nyata-nyata yen to pancen kuwi jagoning dewa ayo. Ayo ana kridane kakangku ngawangga. Yen to pancen karepmu mengkono Kakang Prabu Majiwa para ngarsa. Legane ati. Ora kelakoni leng nyawamu dilajat apa kowe? Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange yayah tunggil ibu Suwita mring Sri Kurupati ing Astina kinarya gulagul manggala golonganing preng Bratayuda ing adegen Senopati Paman Harya kados pundi nggih anak Prabu Paman wiwit bidhal saking negari Ngastina menika kula sampun jubriya tuwuh tandha pitaken raos manah kula. Yayi Prabu Duryudana menggalehaken panandhanging para kawula ingkang nampi ganjaran sesakit tular tumular. Ngantos wonten ingkang boten saged dipun sadani ngantos dumugi tiwas. Paman Sengkuni nggadahi pemanggih menawi sesakit menika pandamelipun para Pandhawa. Paman, menapa panjenenganipun Paman Sengkuni sampun nyemerapi piyambak menawi lelampahan menika damelanipun para Pandhawa? Nggih, Man. Ampun nganti klira-kleru lho. Ampun gadahi penyokro bawa pendakwa kali tiyang sanes nek dereng cetha buktine. Nggih. Anak Prabu Ngawangga lan kabeh anak-anakku Kurawa. Menapa to sababipun kula nggadahi panyokra bawa kaliyan Pandhawa. Wiwit alit mila Pandhawa Kurawa menika tansah trah congkrah. Jalaran kula mestani. Trah congkrah wonten madyaning kulawarga. Sing tuwa ora iso ngajar karo sing enom. Lho, kok ngaten? Sababipun nyatanipun sami-sami trah Sang Wiyasa padha-padha putune Begawan Abiyasa. Kok ora rukun. Sing mboten saged momong niku rak sing tuwa. Lho, cetane rak ngoten niku. Dados mban cindhe mban siladan. Sing diwelek ngelmu mung para Pandhawa. Kurawa blas ra entuk apa-apa. Lah mila wontenipun sesakit menika kula nggadahi panyokra bawa pendamelipun para Pandhawa. Badhe dumados perang ageng Bratayuda Jaya Pinangun. Boten sisah kangelan ning Pandhawa nyebar wisa, nyebar sesakit wonten negari Ngastina supados para kawula Ngastina menika telas tumpes tapis tanpa sesa. Rasah kangelan ning peperangan gedhe. Patene nganggo cara alus menika pendamelipun Pandhawa menapa malih dipun sengkuyung kaliyan eyangipun piyambak Begawan Abiyasa. Man, panjenengan pun ngendika kados ngaten lho. Sak ngertos kula nek Kanjeng Eyang Begawan Wiyasa menika mboten badhe nindakaken ingkang kados panjenengan ngendikake kala wau. Nggih lho, Man. Ampun ngempet daging paras.
Ampun glandang carangking pucuk. Sampeyan maning ngrasani kali Kanjeng Hyang Bekal Wiyasa kualat sampeyan. Ayah. Kualat iki nggone ngendi? Pun to nggih. Perintahipun sinupun Prabu Duryudana merintahaken kula panjenengan sedaya sak Kurawa supados nanting kaliyan para Pandhawa. Pandhawa saged ngicali sesakit ingkang wonten negari Ngastina niki napa boten? Ngaten kemawon, nek boten saged ngrampungi malah Pandhawa dirampungi pisan. Oh, ngaten. Inggih. Nek mboten ngaten badhe kados endi malih? Nggih sampun. Menika saking Paman Sengkuni lho. Namung nadyan ta kula menika mboten sak pemanggih tegesipun kula menika dipun perintah kaliyan ratu namung sendika dawuh. Bersasana piye? Nggih, pun ngestakaken dawuh. Semanten ugi kula paman iki. Nadyan kula nggih mekaten. Menawi sampun samatos dayanipun monggo bidal lolonan sak pinanggihipun para Pandhawa pun tanting saged ngicali sesakit ingkang wonten negari Ngastina menika menapa boten? Sumingep nampek kini jangga kang warek
Wah, jlamprong. Wonten timbalan iki ngadhewu Kakang Mas. Piye? Dawuh pangandikane kakek Wiyasa. Nalika kuwi diutus karo Kakang Bar. Suwan marang pertapan Saptaarga. Nyuwara wedekake bab perkara ananing lelara kang tular tumular. Nganti ndadekake girising para kamrutasih negara Ngamarta. Ring pareng unjuk atur Kang Mas ya piye. Istunipun Kanjeng Hyang paring dawuh menawi sakit menika pacoben saking Gusti ingkang akarya jagat nyobi dumateng sedaya kawulanipun nyobi dumateng sedaya umatipun. Sinten ingkang kiyat nampeni cobi menika sarta sinten ingkang kiyat nampeni kawontenan ingkang gegirisi menika dipun tampi kanthi rilaning panggalih tembinipun badhe nampi nugroho agung peparingipun Gusti. Wah, mengkono kawula nuwun inggih. Boten sisah dipun penggalihaken ing tembinipun tartamtu sesakit menika badhe murca saking keparinging Gusti ing akarya jagat. Ya wis. Yen pancen kono rada semeleh rasane atiku. Yen kakek Wiyasa wis paring dawuh kang kaya mengkono ayo dina iki ditutukake. Anggone sesanja, anggone tilik kelawan para kawula tasih panandhange pangersulane sambate para kawula sak bisa-bisa ayo ditulung. Saka negara Ngamarta iso mitulungi apa bae. Kawula nuwun inggih menawi tetela makaten monggo kula dherekaken Kang. Ulat mara Tyana Rajuna.
para Sang Arjuna esmuka manungsani rasawangnya gendra memanis liringe dikamantyan Jadi Janaka iki kawula nuninggi Kanjeng Koko Prabu kula ingkang rayeng Madukara. Bekti kula katur sinuwun. Yo, Petruk, bektimu tak tampa. Nerapati Sengkuni. Bekti kula katur. Ya, bektimu tak tampa. Ndara Bambang Swatama bekti kula katur. Ya. Bektimu tak tampa. Sinuwun ngawanggi Prabu Karni bekti kula katur. Wong jeneng kok dibasake. Ya. Bektimu tak tampa. Waduh. Ndarapati Sengkuni sederek tunggil mergi kali kula. Lambimu. Iki cangkemmu ki aja belawanan. Kok ning arani sederek tunggil mergi. Lho, iya, Tru. Tunggil mergi tenan karo aku. Ora. Kok nalari ngono. Lah, aku duwe cerita dhewe karo Ndarapati Sengkuni, Gong. Kowe meneng ya, Gong. Aja mbok tutuke. Tutukna, Gong. Tutukna, Gong. Ditane rak ngene, aku ki sore-sore dolan. Dolan terus aku ki mampir jajan nang warung. Nek cah wedok ayu menak. Hitung punya hitung. Urung antek rampung aku digeruduk wong pirang-pirang rak. Ditangkep sire. Sire aku arep ditangkep mbok menawa ngono. Lah terus, Gong, wis ya kok tekan kono wae. Wis ora. Lah delala sing ngropyok aku ora ana sing manut. Lho, Pak Bagong. Nggih, enten apa? Oh, nggih mpun nek sampeyan. Lah ngapa kok ngropyok aku? Sing magjak omongan niku gadahane Ndarapati Sengkuni ngono kuwi. Cah wedok mau. Heeh. Aku yo ngerti dane wisan. Nek kuwi titihane Sengkuni aku mudeng. Lah bareng ngerti nek kuwi sengkarane Ndarapati Sengkuni dak kowe piye? Ayo terus. Lambimu. Lah widekno kepiye nek kuwi? Mula tak arani sederek tunggil mergi rak kuwi. Oh, wong ora urus. Lah mulane kuwi wonge ayu. Ayu, Truk. Tenan ayu tenan ning budhek. Wah. Ora apa-apa. Ayo wis. Kena nggo kletik-kletik. Rupamu. Wonten wigatos menapa dene Kakang Prabu. Kepareng angrayu wonten tlatah negari Ngamarta. Janaka persajan bae. Ngestina ana pagebluk manyangkara akeh lelara kang tular-tumular. Malah akeh kang padha tiwas. Kabar sing tak tampa iki penggawening para Pandhawa. Janaka. Upamane yen to kowe gawe lelakon kang kaya mengkono kowe nyebar lelara. Pamrihmu apa? Ora coba. Pamrihmu apa? Iki sro. Ngaten nggih. Mboten kok nama kula niki nyaru-nyaru wuwus. Kathah yang sakit niku mboten mengestina tok. Ngamarta nggih enten Ndarawati Mandura kabeh domyak lelara niku. Lah kok malah sampeyan dumuk kalih pepundhen kula para Pandhawa nu nalare pripun? Wong edan mundur. Kowe ngertimu apa? Mana nyikir kana? Aku ora butuh karo kowe. Wis saiki para punakawan wis semingkir. Walah, sederek tunggil mergi menah. Nang kota kok. Man, wis malah tak warak-warake. Tak lebokke nang YouTube. Ngapa? Ya kuwi mau sejarah kuwi mau. Duh, Kakang Prabu. Sampun anggadhahi panyakra ingkang kados mekaten boten paja-paja raos sing manah menawi para Pandhawa damel Sukerta. Damel sakiting para kawula negari Ngastina ngengeti menika taksih kadang kula pribadi ngayane kok ora tembung manis. Sing pigati ayo Pandhawa saga apa ora? Ngilangi Sukerta lelarane wong Ngastina.
Ati bang ngilangi larane wong dina mbok larane dhewe negara Ngamarta dilangi. Wong kene ya bingung. Wong bingung ketemu karo wong susah. Jan. Kepiye kaya ngene iki? Nyuwun pangapunten, monggo kula dherekaken sareng-sareng. Nenuwun dumateng purbaning Gusti sampun nglepataken sinten kemawon. Janaka. Yen pancen kowe ora gelem miradati lan kowe ora gelem musadani larane para kawula Ngastina, aja takon dosa. Dina iki batak wiwiti Bratayuda. Kaya yasine pijojo bang mawingo-wingo. Netra kocak ngundarandir. Kakang Prabu menawi kepareng jengandika mekaten monggo. Kula dherekaken boten-botenipun menawi kula badhe swara. Swatama, rengketen Janaka iki.
padha bareng. Wah, iblis lanang wae. Sinipi jojo tang mawingowi ngonitra kocak ngondarandir utanane rombranang pindha kembang ora waribang toblas peranaan Pandhawa kemewat kaya wong ngregem jimat separat Janaka ana paran aja mengendhalke bocah wingi sore nyata-nyata yen to pancen kuwi jagoning dewa ayo ana kridane kakangku kamangga yen to pancen karepmu ngono Kakang Prabu Majiwa para ngarsa legane ati ora kelakoni leng nyawamu dilajat apa kowe
Rara Kala. Ayo Sakar tenan lan ngatur gandengan. Ya. Mun. Ah, mun. Ya, ah, oh, mun. Iya, ate, mun, ah, mun. Pangiwangaruna kadinetrane Akarapa sataning kukila ring kanikara saketor ring kidungane kung dalah ngaglah ana tengahing dedalan Werkudara iya pancen ngono Kakang Dursasana arep apa delangap ucapmu bengok turut dalan kaya wong ora waras arep apa wah teriak taker warek ayo iso miradati Sukertane wong Widina sing nandhang lara apa ora iki mung iso pakartimu penggawemu para golek menang ning ora nganggo cara kasatriyan kowe nyebar lelara tular tumular ning tlatah negara Ngastina apa ora melek mripatmu ajan to negara Kamarta ya mengkono wis mbah ora hidup aku njaluk warase para kawula ing Ngastina nek pancen kowe mung bakal golek bilahe golek jalaran ayo sakarepmu tak ladeni timbang Bratayuda sesuwe tak cicil dina iki sakarepmu dadi kelakon ketandangan kowe
dikodo harining sun Werkudara den kapareng kene Sigrarya Senan jujuk dahyang durna kabeh para Kurawa mundura tandangane dhewe para Pandhawa tatkala narepa Kresna lan kula sanyakra ring Resi para Jawi Saka kang kawe ing rata ter tumiyang ingkang sarutama tan warta magawe ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita kriwikan dadi grojogan guyon dadi tangisan lelakon kaya mengkene iki entuk-entukane dumulur kena kidul Pandhawa Kurawa padha peperangan iki mengko yen to Prabu Kresna kuwi ngetok dikira aku kowe wangi-wangan ban cindhe ban siradan sebab sing padha perang iki perang kadang perang sedulur ora kepenak rasane atiku Kakang Badraya aja kaget aku sing teko Kakang